Mas Godes, kok gak ndanam teko iki? Lah yo gak ndang kejangan. Pak Lurah lah yo ngamuk iki kok jelase. Gek wetenge sak judore masjid nisan. Dhewe weteng kok gak bersahabat blas. Tak golekno jawan kates ya. Yuk tarik iki lo tak payah toh. Ya Pak Tani Pak Siami ini loh gak bedal nang Baldes ta. Siap tak sarapan nih? Wadokan terus. Nyah, kenang apa? Oh glogok jaran dana wedok situ ae kelakuan koyo mboke biyen. Ngomong ae, kenang sikatan ngono lho. Ambu bapakmu iku lho Pak, koyo uye coro. Kenang sikatan. Pakmu lagi. Lele ngene ya lurah lho. Tapi lurah sing elek. Kepilihi tapi. Angel men sih sugrane. Sol, mari rong nang ngarit. Sik, Bro, kurang titik Oh, lah iku enek Mas njaluk tolong ah. Mas, tolong segrekno kates kundang. Kata sampean, Mbak. Ya wis gorene. Apa iki, Bro? Alah, kowe deng. Mas, isu-isu kok ngeres. Iku lho kates sing dekono segreken. Iyalah, tak kira kata siku, Mbak. Kiri kadung seneng ya. Yancuk, saingan kok mbek kebo. Ngawur ae sama niku, iki ku kates tak imbu. Soalnya rasanya ku enak. Terus lagi ayo undang segrekne katese. Sik to, diimbu. Lah kok nek didelok kematangan gak ero engko. Oh, dungel jaran. Terus aku nang disegrekne katese. Sayur ora, ya wis. Sayur ora. Oh no. Ora ya wis. Tak kowe kro sing nyegrek, wakmu nyegrek ra tau bener no. Oke, Bos. Mas, awas Mas ceblok engko genjut loh. Oh iya, Mbak. Tak menono kro, awas ceblok. Tenang ya, Sol. Kene tau dadi kiper nomor sisa kecamatan nih. Awas kro, kowe iki ape ceblok tenan iki. Dang, katese ceblok iku lho matamu. Matamu iku kok selen ndi to, Bro? Ten bening kata sih, Sol, wisan. Matane iki lho. Sayur ora. Rancuk melu ae to deng kowe. Sak sirku to, wong syutinge nang omahku. Ayo, cangkeman ae. Mlebu, ganggu wong syuting lah kono. Ampun, Bos, ampun. Oh, lah iku Mas Gondes, tak bojol lah. Sampeyan piye sih Mas Gondes? Tenan dodolan apa ora? Wong ditawak-tawakno kok dijawab-jawab dhewe. Di awan sisan nek budal, ngene iki aku malah gak jangan-jangan. Mau macet lho iki Mang, Mbak. Akeh lampu merah sisan ya. Niki lho aku mau tak kayak hobi. Wong ngene iki payu gak payu ya tak pasrahne karo sing iki. Piye to, Bos? Aku wis gak ganggu mau katut-katutne ae. Oh, cek cangkeman ae tak gebuk cengelmu iki kok. Ora, Bos, wis lanjutkan. Piye Mbak Sripit? Blonjo apa iki? Wis sampean milih dhewe. Hal-hal paling ngeblonjo mek Lombok Saudil tok. Upil gajah. Upil gajah patakmu ngono ah. Ayahe kok ngene. Alah, engko malah rusak kabeh dagangan iki. Gek tang blonjo apa ngono lho. Wes ke Mas piro? Wah, ket mang mutek kaya ning kono trimo golek gobes tok kowe. Tukui 10.000 ae. Alah, ket mau mek trimakno blonjo go bestok. gobes ya tuku no mbake ora nyolong e. Kayak ape makan marmut ae.
Anjir di marmut kok. Iki marmute. Marmut sing ndi to? Iki lho Mas. Jemput. Oke, Mbut. Wis tangale sepet aku ngasih kok. Loh, kesusu ae to Mbak Pingga. Keblot ngising iki tel. Ora brojol engko. Alah, wis ora tau blonjo, sekali blonjo mek blonjo ngono kuwi tok. Ancen wong kismin. Oh, cangkeman gue telat cek. Loh, tenan to, aku dadi korbane iki. Wis Mas aku iki ae, piro? Iku tok ta, Mbak? 20.000 iki. Ya Mas. Sampun, Mbak, monggo. Disopo meneng ae yo. Oh, ayu-ayu budek bisu. Oh, Ampun. Lu Des, besek ini. Siap, Pak Lurah. Kesungguh-sungguh salah nanti toh. Lah kae pembantumu lek ngamuk koyo barongsai ngono kok. Piye Pak Lurah, enak apa? Enak ndok gak iki. Enak iki, loro iki ndok koyo. Ayo kene tak ceploki pisan ben majer kon. Yo aja to Pak Lurah, kok gak ngesakno to. Enak ndok Jawa gak iki. Genjamu lho, Bro. Ben gereng ngono lho. Wong dudo kok jamu barang to, bos. Lho lah kae nek bengi bangga beda no statusnya bos. Siji bos lho oke. Oke Pak Lurah. Monggo. Oke masuk. Nggih sampun ngoten mawon Pak Lurah. Kok tak langsung. Monggo Pak Lurah. Hei, ada goblok matamu. Wah. Panono kowe. Beberapa menit kemudian. Ganteng iki. Wae budal dinas. Ngopi sih nang pawon. Yang ini lho, cek wisuk wis disuguhi pemandangan kado. Deng, kamane keteko kon. Apa sih, Deng? Iko lho, sawangan. Wah, jangan bening terang nanti seripit ya. Gus, cangkemmu lho. Oke, ancuk. Macam-macam kon. loh, apane opo iku? Kucing. Meong. Oh, kucing. Khusus. Weh, kalau nuruti kelakuan mah kelas kabeh ngene iki. Kok tak kok ngene kon. Wes tak golekno godhokan. Sangkas, Tak wis tak jangane kates ya lah. tes. Mas, tolong tubrokno. Segrek. Grek. Kok Sik bingung aku. ya wis. Menono seto, ha? Nah, tampan anot kro, awas ceblok. Enek ndok bang. Nah, sangkas. Sampai gendeng. Enek. Sangkas. Tenang tak boleh. Gak sih. Malah emosi kita. Tuh. Sangkas. Tuh. Action. Jalan di program. Tuh. Gak sih. Enek ndok gak iki ngono. Tuh 2 action. Yeah. Tuh 2 action.